Somalola Somanantiasta gumila menit gandil buntute. Cogrek bawela. Nun inggih ngger anak Prabu Duryudana nggih. Nek pancen tetela dene samangke paduka. Hamatah dumateng ing bapa ing Sukalima swados budidaya Wahyu Cakraning Rat kangge Lesmana Mandra Kumara. Nun inggih ngesaken dawuh kalah cacak menang cacak badhe kula coba bilangkung rumiyin. Ning kemara dinten samangke keparenga kula nyuwun dipalila. Ingkang putra pun Lesmana Mandra Kumara badhe kula panggi. Badhe kula kanthi tapa brata mapan wonten ing alas Gangga Wirayang nggih. Lho niki Bapak Prembandana. Derek dumateng jeng andika. Ingkang aku aja pati-pati bali mapan ana negara Ngasina. Yen to Cakraning Rat durung kapondhong dening anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Lho niki ingkang keparing nyuwun pamit madal pasilan nggih anak Prabu. Sembah bekti kula derek jeng andika Bapak Prembandana. Arya Sangguni. Kula nuwun wonten timbaning ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu Duryudana. Lan adiku bocah bagus Kartomarma. Nggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Durung wae kasembadan anak kula gayuh Wahyu Cakraning Rat. Dumi mulat kula nampi kesagaripun Bapa Prembandana budidaya amrih pisaning kasembadan gegayuh. Watara padang tarawangan sajroning manah kula pindha kepapak obor sewing wanci mangklong Paman Suni. Kula nuwun nggih mangestaken dawuh nggih anak Prabu Duryudana. Kapara ingkang pamaning kematian badhe mundhut prisa kang sarta nyuwun dawuh pangandika menapa ing kedah kula lampahi nggih Paman Suni Kartomarma. Aja ngandika ya bocah cilik. Sira ndak keparengke metu njaba bubarna kang padha gantung seba dawuhna marang para nayaka praja lugune para prajurit negara Ngastina lan adi-adiku para Kurawa kabeh. Derekna tindake Bapa Prembandana tuwin anak kula pun Lesmana gegayuh Wahyu mapan ana ing alas Gangga Wirayang Paman Suni. Kula nggih mangestaken dawuh sinuwun. Prasada timbal paduka Gusti kula anak Prabu Duryudana kapara ingkang paman keparing nyuwun pamit madal wasilan. Kaya wis ora ana dawuh maneh paman panjenengan sun semedya kundur angedhaton.
sabet biar kata iku wau. Sampun paripurna ngirimbal pangandika nggih Narendra Gung ngastina Sang Prabu Duryudana. Sabda Brahmana Raja sabdaning Brahmana swisan dadi pangandikaning Narendra swisan warata sak negara. Kondurira Sang Prabu Duryudana kalamuta tinandra yen ta darbe upaya datan kongsi mlenjaning gawe
biar hati senang, semua masalah hilang. Ayo goyang bang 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 bang. Go, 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 go.
biar hati senang, pikiran tenang, ayo goyang dumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang dumang, biar hati senang, pikiran tenang, ayo goyang dumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Ayo goyang dumang, biar hati senang, pikiran tenang. Ayo goyang dumang, biar hati senang, semua masalah jadi hilang. Terima kasih pinarak rumiyin sapa yo Intan Budi Legowo. Ya, lagu apa? Ya kuwi Gede Gudi Gadeng. Duduk ngawur. Goyang dumang. Lho. Rasa syukur kang tanpa upama kok, Nduk. Panjenengan jaman kelakone lire panjenengan ya tembang anyar kena digarap ning ya kudu disesuaikne karo gamelane. Oh iya. Kula ndek puna nek ana kanca seni sing saka Njaban kepanggih ngono kae nek nembang ning kene iki kaget lho kok dhuwurun Mas. Pancen disesuaikke karo gamelane Nduk menakote padha. Rasa syukur kang tanpa upama Nduk dalu menika lugunipun awake dhewe tinimbalan sowan marak maning. Lugune mapan ana dalem agung ing minulya inggih menika Pak Muladi saha Ibu Sunartin Nduk. Mapan ana ing Jawa Sumberjo Kediri ya Yung. Ya kuwi kapara nyata dina iki beda apa sing dadi kersane. Adate sing wis nek awake dhewe sowan ngene rak tasakuran, iki ya tasakuran ning kapara nyata tasakuran dauping pinanganten. Ingkang putra pembayun saka penjaban ingkang minulya inggih menika Pak Muladi saha Bu Sunartin. Inggih menika Mbak Retno Muji Rahayu. Lho. Palakrama sambut silangan ing akrami utawa netepi darmaning ngasepuh penjaripun Pak Muladi ndhawuhke putrane Mbak Retno kalian Mas Ruli Setya Budi. Oh ngono. Mula disuwunke berkah, disuwunke donga. Muga-muga pinanganten kekalih Mbak Retno kalian Mas Ruli utawa iki nek inisiale RR. Retno Ruli. Muga dadi keluarga ingkang sakinah, mawaddah lan barokah Yoyung, tentrem ayem lestari widodho nir ing sambikala, nggone mbangun bali wisma tansah atuta reruntungan nganti tekani kaken-kaken dalah ninen-ninen. Allahumma amin alhamdulillah. Lho tenan kok mayang ning kene iki aku seneng mriki ning nggon dhewe ning Mburi ngono karo Pak Muladi. Ning nyatane saorarane wong piyantune grabyak semanak. Nggone medhak. Lho. Dipasang nganggo kelir 12 meter ya kenek. Nek ngene iki ora ketok umpel-umpelan to, Nduk. Iya. Biasane aku mayang nek kelire 8 meter sindene nek tak lebone kotak barang. Ora pancen nggone kurang. Kowe iki Tapi mumpung silaturahmi sowan marak wonten dalem agung inggih menika Pak Muladi sak keluarga ugi selamat menempuh hidup baru Mbak Retno Muji Rahayu saha panjenenganipun Mas Ruli Setya Budi. Semoga menjadi keluarga sing bagya mulya tentrem ayem selamase ya Nduk. Ya. Coba diaturke nganggo tetembangan apa yo. Aku tak kepingin solawatan. Mbok Rangel Cahayu tetep solawat tombo ati diaturi kagem para pinisepuh sing padha pareng rawuh, para tamu agung, sanak kadang pamong mitra tangga teparu lan para pinisepuh ya Nduk. Muga njurung pandonga kagem Sri Pinanganten kekalih ya andayani tentrem ayem selawase make. Coba Mas, solawat tombo ati dados. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Yo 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 yo
buat mempelai berdua selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu selamanya. Amin, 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 ya robbal alamin. Tombo hati. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Dapi nyuwun swanten Solo Putri Mbak Yu Sendur kaya apa iku limo sabar sholat bengi lakonono
solawat tombo ati. Lho. Diaturi kagem mempelai berdua ya nduk sing agi berbahagia. Muga tetep lestari widodo selawase nggone omah-omah. Sebab omah-omah iki ya angel-angel gampang. Oh ngono ya. Coba swasana dalu menika tenan kok nduk. Wit sore gayengku barenggeng kapara nyata ya nyuwun pangapura sing agung. Aku rada kedandapan. Ya. Ora mung kowe tok wong sak rombongan kok ya. Tapi, kapara aku tak kepengin ngaturke, tak nyuwun bawa mboten angel. Apa pangkur kangen kemawon. Dadi tembangke karo Mbak Yu Sendur iki mau, ora ketang bawa ki ya gampang kangen karo kancane kok. Sapa? Sendur mumpung setelane rawuh sapa? Sing gender? Oh, dadi ki ya dua lolo iki. Dua sejoli. Sing dalu Cahayu. Sendur. Nggih, sugeng dalu. Tak kira lek keturon. Mboten. Mboten nggih. Pripun kabari sampean? Nggih, alhamdulillah sehat. Aktivitas sakjroning prei napa Cahayu? Jahit. Mboten. Oh. Bubuk kalih mam. Oh, kula kinten nek jahit. Mungkin jahit ya pinter aku nek kapan kan jahit celanaku tak kon bunteti kabeh. Akhirnya areng wayahe becek iki kangelan nek ku gawe. Kangenku tanpa upama mung selirmu. Iya. Sliramu ya. Nek tembang katresnan iki wis tenan sendur iki nggone. Kula aturaken para kadang sutresna budaya dulur-dulur lanang sing saka Laladan Kediri. Lho, lan mungkin dadekne kawuningan bengi iki engko ora mung awake dhewe sak rombongan. Ingkang minulya panjenengan ingkang minulya inggih menika Pak Muladi sak keluarga uga ngrawuhke sedulur tuwa sing saka Madiun sapa? Abah Kirun utawa Mas Haji Kirun nduk. Oh, engko bar iki diaturi minggah ning sasana pagelaran. Men ditembangke Mbak Sendur dhisik. Kangenku tanpa upama. Gini-genane juara macapat nomor 1. Hadiah 3 juta. Jan rumah saku. Aku esuk awan sore bengi iki nampa crita tenan lho, apik tenan lho. Iya. Ning pawon critani, ning ngarepan critani, ning mburi critani. Sapa? Maratuwane Mega iki lho. Mas aku. Kula nggih dipeksa nika. Dalem? Dipeksa kan nderek. Ha kowe ora melu lomba macapat, kowe kon melu lomba lari. Pekah Pak engko wedi ngebruki kancane. Kangenku tanpa utama ngaten Mas iki. Iki jan mangke Bu. Teganganku tanpa upama. Sing kendang kok nyawang-nyawang sendur lah ngono iki. Aja mek nglirik tok aku wedi lek kira. Wis bebas. Mung wut mung Sri. Sampun kok. Dalem Pun tangting. Mas aku tang-ting aku mbiyen ya ngono kuwi karo bojoku tak tang-ting tak kedhepne mripatku sithik malah diculek. Jan ora ngerti semu nih cah iki aku. Yo. Mung sliramu Kang kateni dadi telange saking Mas Gundeyeng nyuwun sambel kemangi kalian Kang Gurika kalian tembang kangen nggih saking Enggah Mbogem Gurah iki dulur lanang ngersake tembang tresna kalian asmara kalian dalan anyar. Oh ngono. Dulur-dulur 8 sekawan iki menika saking Karanggayam. Karanggayam napa pundi niki? Oh Gayam ora nek Karange, direken Blitar ya. Suke CS lho, sak gento. Ya ora keri. Nggih. Nyuwun lagu menika tresna maranggono, jamu pegel melarat kalian Munawaroh. Munawaroh. Tembang tresna kalian muning maning-maning kok muning-muning. Kalian dan turun menika saking Agus Kuprit Tiru Kidul Timur Makam. Nggih. Ya Ndur dipacutke.
lah kowe iki. Nanging amung ngleledha Tembang menika ugi tak aturke Mbak Dinta iki ados saka Blitar ya rawuh. Setiap awake dhewe mayang ana ngendi najan wanita ya kangen karo utawa karem karo kabudayan Jawa. Lho. Dadi semangate para kanca-kanca musidi. Nek pinarak ning kono coba musik arep angop, isin kowe. Arepe mangap, isin. Ngono dadi malih melek terus. Heeh. Tenan kok. Aku ro ning Facebooke barang cah-cah iki do rebutan karepe iki. Cah-cah ki opo kok do rebutan ki ya. Terus no, mbok ngrebut ki sendur sing gedhi ngene iki ben oleh akeh. babar. Ngelingono Nalika den benjot eleh dina kepungkur sliramu nate gendere karmendi kau masa krungu lho aku sutris bence pancen oye tresno lair trusing nyuwun lagu tembang tresno kalian Preidaman kalian Mamanik menika kunjuk Pak Sunduk Pak Sumari kalian Pak Sari nggih menika saking kru 3 bersaudara Mejono Mas Sumari nggih nggo diaturke saking kru SMS tidak lupa menika Pak Sudarno Tempe kalian Pak Muidi kalian Pak Suripto jamu pegen larat tembang kalian kangen bojo wah kangen bojo coba tak nyuwun suarane genduk Ika Antonia iki saben dina mung ngelamun sraning sepi sepi samun amung tansah tak tunggu wewayanganmu do Kang Mas wong aku sebenarnya cahayu kaya linalitan iso sayang rejek hati lelewani waman kene tansah kumangkel ing sajroning netra apa yo piye katres iki mau nyilih bawa ora apa-apa to nduk wong nyilih oh ngono bawane kangen kok terus nduk nyilih ki nek bawa ora apa-apa kok ora nyilih liyane bawa lek lentune nah sing ibot ngantek isin karo Patrick kuwi silian lho kuwi. Saku kok. Ya nduk. Mangko Kang Mas katresnanku. Piye wong ayu? Bebasane. Yo. Tinuku. Tunduk lan setiaku.
halus. Yo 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 yo. Oh, oh, oh. La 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 la. Kabar masyarakat Sumberjo, Sundalu, Joho, Kediri. Apa yung imbang ana katresnanku. Ki lagune Mas Tengkleng iki yen ora kleru. Oh ngono. Kadang dalang. Saka Jawa Tengah. Wah. Ika Antonia matur sembah nuwun. Diwiti nganggo bawa najan to ngampil bawane kangen saka Mbak Yu Sendur ya tansah ngresepake. Nduk, apa yung? Abahe kirun sampun rampung. Sampun. Iki monggo diaturi mingganing sasana pagelaran ya nduk sak ora-orane jumbuk lan apa sing dadi pundhutane sing kagungan dalem ngersake rawe ya kuwi Mas Haji Kirun sing saka Madiun. Oh ngono. Jane nek rawuh ket sore mau jane ning alarm dhisik. Oh ngono. Diaturi tindak mrene kaya ngapa? Monggo abahe kula aturi mingganing sasana pagelaran. Monggo Kang Mas. Monggo klaturi mingganing sasana pagelaran. Minggang mriki ki mawon, Pak. Ora apa-apa. Cara etanan ngaten.
ngilangi rasa kapan ya yung nambani Abah Kirun kang nuwe rawoipun wonten ngarsa ingkang rayi mundhut warta damel jambi saya, Bah. Amin. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tiba apa iki? Tibane apa iki? Oh. Satyaya manggera harjo setia kelakon nderek tansah hamba muji tasakuran sarang ya iki pinarak ingkang prayoga iki mah amin alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa syabihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah. Ya kelakon yang Kediri. Lah kula ngipi niku Kediri niku kampus kula. Lho. Dateng anu kuliah dateng Semampir. Riyen. Lah aku nek petuk abahe iki wis padha karo petuk pepundhenku dhewe kok. Semampir iki pancen ya kuliah wong. Ndak Eneke Semampir iki ya mergo wong lanang-lanang kuwi. Nek kira-kira wong lanang-lanang ki ra tuku ya ora enek wong adol kuwi. Monggo dilanjut, Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Kula ten Kediri kampus kula niku kula jaman ngludruk ngetoprak. Dadi kula niku iso dadi dagelan mergo ya kenek sawape bumi Kediri. Artinya bahwa Kediri itu penggemar budaya ya ludruk ya ketoprak. Ludruk ketoprak wayang kulit napa mawon manggon ning Kediri mesti payu. Mula nek mlebu ning Kediri mesti dadi dagelan sing cerdas, dagelan sing payu. Insyaallah sedaya bumi Kediri barokahi kita sami. Amin. Allahumma. Dadi kula apal desa mriki, daerah mriki. Mriki rak desane apa kene iki mau Sumberjo. Sumberjo. Dadi sumbere Karaharjan niku wonten mriki. Oh ngaten. Desa mriki enten sing kenek nggo tamba seger. Napa niku? Ngasem. Oh iya. Dadi ngasem niku seger nang awak. Kunir asem lah sayur asem niku mulai kuna entuke nggih ngasem mriki. Oh. Ora enek sayur asem nek ora enek desa
Ngasem. Ngasem. Alhamdulillah. Sumberjo sumbere rejeki tur desane cedhake Ngasem. Tur mriki enten desa sing ora dipek dhewe. Napa? Nek entuk apa-apa mesti dindum paron. Napa niku? Paron desa Paron. Kene nek paron. Enten ora cetil wonge. Dadi nek entuk rejeki ya kaya Pak Muladi iki nanggap wayang, nanggap sinden, nanggap dagelan, nanggap pengrawit. Tegese rezekine ora dipek dhewe paron. Oh, paron. Alhamdulillah. Nek sinden pengen suarane apik padha Sobo Kediri. Oh. Meski bening digurah. Oh, ngurah. Jorokane. Oh iya ben resik digurah. suarane. Oh, Nggih, kula iya. nek Banyol golek kiwa tengen ngoten man wis akeh Iya. rasane lah ngono.